SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik ya. Nggih, pacaran iki minggi sampingan ngoten lho. Heeh. Oh, tinggal semangat ngono. Iki belani aku. Iya, anggere aja kebablasan ya. Nggih. Iki belani aku. Nek padane arek ciuman nanggok HP wae aja langsung. Baik, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kendir ngono. Terus entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah pisinan dhewe aku. Kaya wong kendir ngono ya jare. Nah. Aku ndisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob oh, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan mengisone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis kayak bawa wae. Aku tak sakit. Sejata sipon. Kok eh? Sing dimake iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Ya ya. Nanti makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan tak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Pengen kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora sen dadang gagas bojone sing nang omah, aku ya duwe bojone ora tak gagas. Oke. Okay. Oh, ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Iya Mas, iya. Bengi iki awake dhewe.
tinimbalan sowan ana ing laladan Yoki Dengkeng Wukirsari Mogiri. Heeh. Padukuan Dengkeng Kelurahan Wukirsari. Imogiri Bantul, Mbok ya. Mulane kuwi. Heeh, alhamdulillah. Bengi iki kanthi kahanan sing remenake, ya. Wajan kabeh kanca-kanca kompak kompak karang kuat lemacang aja pokoknya sanggri lawe enak wah enak tenan mau wajan enak tenan wis kanca wis pokoknya favorit kanca-kanca iya sanggri ana rambak kulit sapi ha wis ngono ku Mas Moko langsung wah butut gunaku gunaku iya karang senengane dhewe-dhewe mulane kuwi iya alhamdulillah iya. Bengiki kanthi acara apa Mas? Iki acarane merti dusun empat padukuan. Empat padukuan iki ning antarane ya kuwi sepisan ana Dengkeng. Heeh. Terus Karang Talun. Karang Talun Karang Dewa kono. Udu. Karang Talun kuwi ora mung Karang Dewa tok, kene iki ana Karang Talun. Ngono iya. Terus padukuan Jatirejo. Heeh. Sengkeri dhewe pedukuan Karangasem. Lambeng iki sing kajibah sing dadi tuan rumah merti dusun taun iki ana ing mapan ana ing padukuan Dengkeng. Heeh, jatahe pedukuan Dengkeng bayo. Alhamdulillah. Kosek Mak. Janjane merti dusun iki sing kepiye? Ya kuwi naluri. Naluri. Iya. Naluri utawa adat istiadat sing wis turun temurun dilakoni saka para nenek moyang leluhur jaman dhisik. Ya. Ha ya mulane kuwi. Sing ora iso ilang selawase urip. Ya mung nderek njurung pamuji muga-muga kanthi anane merti dusun iki. Sri Semana Bumi sing mapan noning bumi kene tansah semulur anggone ngayomi warga ning tlatah kene iya sartane Gusti Allah gampangke kabeh urusan iya kabeh kebutuhan kabeh urusane para warga iso digangsarke dilancarke ora ana alangan apa-apa ya Pakmu amin gangsar lancar ora ana alangan apa-apa iya sumrambah mring kalurahan amin ya pancen sing dijaluk pamujine pancen ngono oh iya lah iya makane ya awe dhewe ya nderek ndedonga njurung pamuji muga-muga para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane tanem dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh amin panene apik kabeh amin ora ana sing song siji-siji yo amin sing disuwun ngono iya sing dadi pegawe PNS lan sak piturute muga-muga ya enggal mundhak derajat pangkate mundhak bayarane angger mundhak bayarane ngono kuwi setiap pedukuan arep rasulan mesti disokong iya mesti ana dana iya saka sing para-para pegawe-pegawe kuwi ayo mesti wae okeh pegawe ning kene iki okeh banget tak terhitung iya iki masalah ing Gunung Kidul iki nggon aku kono lho iki panene wis panen pari iya mula kanca-kanca wiyaga ya ora mung kanca-kanca wiyaga warga ning kene ya misale kapan selo ya dolan ning dhuwur dolan ning jeruk legi dolan ning unut mengko ra ketang ming sak gegem mengko bali tak gawani berdas iya ya men ngrasake hasil ana ing bumi Gunung Kidul kana Mas ha iya pancen kudu ngono iya mene wong ki ora ana enteke mene wong ki ora ana kurange ora lokak malah keporo kebak ha iya kowe bojoku rak ya setuju to setuju nek aku cocok aku ki ora tipe bojo sing cethil ki ora ayo wis sampean pokoke kudu sing sip pokoke sing kenceng anggone ibadah ayo pancen kudu ngono bengi ki akeh tenan bakul-bakul ora sebaene haah didongake iya
Muga-muga ya lancar. Iki mau sore ya wis dipucuki. Sapa sing mucuki? Iki mau apa dalang cilik saka tlatah kene. Iya. Sok sinten mawas mane niku, Mas? Sapa? Ega. Nah, Adi Mas Ega. Oh iya. Adi Mas Rega, wo yo karang kuping tuwek iki ora. Aja nang. Njenjo. Kuwi ora kupingmu sing sanglir ning pancen sing yoga kuwi Jawa slambe ora ikhlas arep ngomong ora ikhlas. Antekno nek maido bayaran kok kiyenge raja mau. Mulane kuwi aja. Ora masalah, ora masalah. Tak uja. Ora tak uja ning pancen aku berusaha membahagiakan. Oh ya pancen kudu ngono. Siap. Pokoke kanca-kanca arep nyate, ya ayo nyate kabeh. Ora ngomongke siji lan sijine wis kabeh. Pokoke nom tuwa gedhe cilik, ayo misale kapan arep dolan, ngejak dolan, ya ayo. Ning ya aja mung aku tok sing bayari, kadang mengko. Misale ana sing lagi kebaten dinane ya Mbak Niken kuwi mesti njajake. Ayo. Mulane ngono. Kabeh sinden semene kuwi wis tau njajake aku kabeh. Ayo. Sing bar kepayon wayang urung njajake aku. Sopo ae Kang Masku? Kepek ae. Ayo. Ya ora masalah. Awake dhewe ya tur panuwun karo panjenengane Pak Duko. Iya, sapa? Panjenenganipun Pak Nur Sidik. Ya, matur sembah nuwun sangat Pak Duko. Sampun wah fasilitasipun luar biasa. Iya, matur panuwun uga kanggo para panitia sing pancen wah le mapake parkir pancen ya. Le profesional iki lho. Ngopo? Dalane iki nuwun sewu iki pas mepet. Le parkir wah jan iso profesional le ngatur parkir. Ayo pancen yo terarah dan mesine kompak. Wah jan yo karang taruna pemudane yo pancen guyub rukun kompak. Ayo iki ana laser ngono kuwi. Ayo wis kowe iki men kok ngurusi ora aku sok biasa nek mayang ngono kuwi ana sing nyoroti nggon kelir ngono kuwi biasa. Ayo biasa kondisi nek ndelok wayang yo ngono kuwi. Ayo nah aku mesti tak sorot ke nggon kupinge dalange ngono. Lah ya mulane kuwi sok jahil kok aku kuwi. Ha iya. Aku ki nek ora ngisruh sak wayangan ngono kuwi rasaku kok ora genep. Ha iya. Ning kapan-kapan kuwi mesti bakal dikisruh karo Wiyaga. Ya men. Aku mesti nek dikisruh Wiyaga mati tenaku dlang kudune ngono, malah mati tenaku tundlep ngono. Aku guru arep ning mburi karo muni singen ngono. Ayo ora kena. Ayo. Lah karang yo men aku iki gelem misro ning ora gelem dikisro. Ayo. Ora. Ayo wajar ngono kuwi wajar. Iya. Kisro nggon bab ketika ning panggung ora masalah, ning aja kisro ana ing jroning grup kisro kuwi enggak boleh. Iya. Aja ngasih kedadian meneh. Iya. Kok nganggo meneh ki apa wis tau? Weh, kowe iki nek ngerti. Iya, aku ngerti ning aku meneng bae. Atur pambagyur arjo tuwin wilujeng rawuh. Tamu undangan sedaya priyagung priyayi ingkang lenggah wonten ing mriki. Bapak Haji Abdul Halim Muslih minangka Bupati Bantul. Lajeng saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ugi saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Ugi penjarepun Bapak Dr. Andus Haji Muhammad Idam Samawi. Ugi Bapak Haji Bapak Hajah Ibu Hajah Tustiani SH minangka DPRD DIY. Bapak Hanung Raharjo ST minangka Ketua DPRD Bantul. Bapak Slamet Santoso SIP minangka Panewu Imogiri. Bapak Susilo Habsoro SE minangka Bapak Lurah Wukir Sari. Mau wis
ngaturake utawa maringake ya kuwi tokoh wayang. Oh iya. Saka ing pucung kene. Asli produk kene. Udu ya. Udu ta? Udu. Gawan kotak. Oh, gawan kotak ya. Tak kira. Aku kuwi pangling nyawang kotak kenteng kuwi pangling apa. Suwe ora ketemu. Wah, anger ketemu wayang semene mbane kita ambungi. Iya. Makanya aku nek dititik nggon rai nggon pipi wayang ngono kuwi mesti ana tilas cangkemku. Ah iya. Sangka senengku. Ah iya. Ajuang yo melu-melu roh wayang apik kaya ngene melu ngambung. Ayo. Komoh sak rai-rai. Wis ora fokus ngger weruh wayang apik ngene iki. Ah iya. Awi yo aja fokus weruh wayang apik. Awi fokus mingkem kowe kangelan kowe. Eh ya aja ngono eh ya minggu kucekan. Haah. Bengi iki ana bintang tamune. Haah. Wajan nganti biru maya-maya. Heeh. Sapa? Mbak Tatin karo Mbahku Mbah Sehono. Eh ya pancen ya. Iya. Disepoti. Ya iki Mbah Sehono sik sing tak kon jumeneng heeh ben Pambagyura Harjo atur kula nuwun ning kene haah dimetaramke Mas. Iya monggo Mas Roni tutuk tutuk aduh gaya ya. Mboten gaya nang omahe dhewe kok. Wae. Endel awen setel kok sikat kok. Ah, setel wae ngono. Dadi ana karo tangga teparo dhewe iki kudu sing iki tangga teparo dhewe wis do apal kabeh wis dadi kudu turu kabeh. Lah iya sing grapyak semanak karo tangga. Ane aku yang geragam niki wau. Geragam pripun? Ah biasane munggah kene iki biasa dikawal polisi bareng padake kecekel KPK. Kok lah napa sing awal napa kula ora tahu. Pak polisi malah deg-degan aku bul kancaku wedangan. Hei. Ah ya wis wedi karo seragam kuwi mau kok ya. Nggih sadaripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah penontonnya full kebak. Wah full nganti ora iso diitung ana. Gelase lek kodrong. Oh wis dijog. Nggih. Iya. Nggih matur suwun. Awit kula katimbalan marak suwan wonten mriki. Matur nuwun sanget. Nggih. Nggih sak kamat-kamat taos panglipur. Nggih, sinaos napa, Jabi? Eh? Sinaos napa? Ora usah nganggo sinaos. Biasane ngono kuwi matur sembah nuwun ngeten-ngeten-ngeten, sinaos ngeten-ngeten-ngeten. Ah, mengko nek wis nampa. Ngopo e? Nggih. Niku acara menapa, Mas? Sale dalan. Wayangan e, Mas. Eh? Wayangan, wayangan ta. Oh, wayangan to. Lah nggo. Oh. Acarane merti dusun. Sampeyan ki ya wong kene kok ora ngerti lho. Eh? Sampeyan ki wong piyayi kene kok ora pirsa lho. Aku turu kok. Iki cah cilik ning ya kemetrak karo Mas. Iya, nek saiki ra cilik, mulo tatin mengko tak weling. Kowe aja ganggu Yusuf. Ki Yusuf ya saiki nek biyen isih 110, nek saiki 220. Ya. Adi nek kowe sembrono, tegangane saiki wis dhuwur iki. Kaya anu kaya gardu listrik. Iya. Mugi-mugi sak sampun merti desa mugi dusun. Warga mriki saged bagya mulya. Amin. Kasembadan napa ingkang dipun gayuh. Amin. Rezeki lancar barokahi. Nggih. Semanten ugi ingkang bebakulan nggih saged to jebul. Amin, laris kabeh. Laris kabeh. Ingkang wonten rantau ugi slamet wilujeng lan kathah rezekipun lan saged mbantu merti dusun. Amin. Saya kompak. Nggih. Yes. Yel-yele saged mboten wonten yel-yele mboten mriki. Hah?
Ya ya. Dengkeng kompak. Apa? Ayo, iki saking penonton iki akeh tenan. Heeh. Heeh. Dadi malah sing digawe nang mburi kono. Heeh. Sajake nang embung. Ha iki yo karang tanggane dhewe, kowe mau pojok kono. Ya ya lho polek ngono. Ha iya. Nggih, dengkeng kompak. Heeh. Dengkeng hebat. Heeh. Nggih to? Wah, diapalke ora to ya? Ya ya wis pokoke ndedonga sing sae sing prayogi. Sing penting saged kompak. Nggih, leres menika es. Nuwun. Nggih saiki tak ngedheke Mbak Tatin. Nggih. Ben disepati karo kanca-kanca. Iya, men butek bukane apa wis ngono sak kleme lah aku ora. Ini rasa dibuka mbuka dhewe. Ayo sok kaya ngono. Ayo cah kanca-kanca sepati men Mbak Tatin jumeneng cah. Apa? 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 Sandangannya sampean ya. Apa regane mundak kok ora apa? Sapa sing mundak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajek. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomong kayak gundul. Ki mau sir kuwi tak sepati sluku-sluku bathok men mulunus kaya bathok. Eh, kowe tau roh bathokku piye? Hah? Hah? Eh? Wis tau roh bathokku? Lah tau nek jaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cetin. Eh, kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa to? Coba padha ora piye bathok. Emang jenengan tau ora? Ora usah omong-omong ora. Lah piye ta? Ketoke aku urung tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Saisane lho. Piye menika saged pinanggih malih kalih Mas Yusuf menika wonten dengkeng jenengan. Jenengan kok dengkeng iki kulino dengkeng ngene apa ya? Heh. Jenengan kok dengkeng? Lah nek sing jeneng dengkeng iki lah iya makane. Nek ngene ndelungo apa? Kok arahe rono iki lho. Piye to? Lho kok arahe rono? Arep dingloki teko ngene wae kok teko di papan kirene. Menggo. Gravitasine bumi. Jadi kaya aku ki kaya kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Derek matur nuwun kagem Pak Paiman. Pak Paiman iki sing bukan dekat. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Matur sembahanun nggih Pak Paiman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar anggenipun padus rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Iki loro kita duduk kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Paiman? Heeh. Pak Paiman. Kae iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki, Pak panjenengan niku napa ya nganu kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Weh, aku ning ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah rung payu aku. Angel ya Mbak, jenengan kersa napa? Weh, aku ya ngono. Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Growole sapa? Ambuh prokrokatin. Nggih kalian derek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki nggih. Padha pokoke sing penting sehat kagem sedaya mawon menika nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso, Mbah. Dadine umpamane duwe-duwit nek ra sehat ya piye ta? Iya. Sehat adalah utama. Dadi sehat selalu kagem sedaya mawon, lancar anggenipun padus rezeki, tansah guyub rukun. Gek sesuk iso ngundang wayang meneh. Ngenten. Sesuk golek dalang cilik lah iki gedhe. Ora ya aku tetep cilik. Wah, tetep cilik.
Cilik apa? Heeh, ora, Den. Tak delok nek cilik iki sepi. Kowe kok yo nrikik to. Delok nggonku irung tok delok malah. Nek aku rasa rujuk karo panemune sampean mau. Lenapa? Nek ngendi gak ngene. Sehat adalah kunci utama. Yo ra mung sehat tok waras suwi. Ah, waras. Lah sehat to sugih nek ora waras edan. Heeh. Oh iya, oh ya Mbak. Yo sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwe duit. Kok ta? Heeh. Kok ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dinggo nyambel enak ya Tim ya. Ambol ora ndek tempe. Eh tenane to. Nek nggon aku daerah nggon aku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo tempe bengo. Sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengo. Eh, nang Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono tempe bengo lah sing ireng ya to. Heeh, tempe ne bengo iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Ora. Terus nganil ya lho, ana putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengo. Sing putih kae jamur, fermentasi. Kok jamur to? Lah yo fermentasi. Nganil kuwi saka santen le. Oh, tak kira yo beda karo tempe dhele ya. Jamur itu ya. Ata tempe semene iki santene sepira? Tempe bengok kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggon aku, nek aku ora dodol tempe, Mbak. Oh, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe neh kowe tuku terus. Yo ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah yo kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah yo kuwi bunder-bunder. Nek kuwi koro dadi rada atos. Nek koro iki mah empuk, nek bengok rada atos. Nek kene krecek sing enak. Krecek to, kene panganane apa? Krecek ana. Krecek. Terus? Ya kowe yo ndek krecek. Cina. Kok kabeh temeplek nang aku yo, tempe yo growol yo krecek. Kok rumah sawe iki swalayan yo. Apa-apa ana. Engko nek aku panganan mbok pangan terus. Ya ora. Ya iki ana pamundutan. Oh, Ji, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Wukir Sari Mogiri penggemar setia Ki Dalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Frahmen Suminten Edan ingkang kalian Gubuk Asmara. Ya. Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sisan. Saking saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim sakit kirim tempat rapat ngono iki ora ana titike kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun caping gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000. Alhamdulillah jenengan nderek bingah mawon. Ha iya teng rekening kula. Sing penting ngrungokke, Mbak. Ayo krungu ta, Mbak. Wah, tak gawe budhek. Lah ngopo? Malah emosi. Kono maca etu-etu aneh. Lah iku ora apa-apa. Jenengan oleh ora ketok emosi. Oleh iki. Nek ya nggo kowe, Den. Nggo aku ta. Aku ora kur pelantar. Oh. Ya kek dibuka. Ya alon-alon le buka. Kowe wis wong tuwa kok ya. Iya. Weruh ra. Ya diwaca. Ah ya weruh ora tulisane. Kowe kepengin krungu suarane. Piye? Piye ta? Suarane le maca lho, kok suara kertas. Krungu ngomong nek suarane nek ya kur. Wes krungu ora budek. Wes wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak jongkenge. Nek ora santene. Santene kae yo nek tuwa ya wis kecut. Alah TKT diinget. Wis cair. Diinget to nek iki ya. Aku tok maca ora. Omong kowe. Salah kok ora ki omong. Sareh ora. Menika saking Fajar Group. Nggih. Yeah. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan. Yeah. Grosir perlengkapan rumah tangga. Mm-mm. Minimarket. Mm-mm. Bebek goreng. Mm-mm. Cuci mobil. Heeh. Oh, sak nika Pak Haji Saidi. Nggih, nika sedayu nggih. Nggih, Fajar Group. Fajar Group nggih. Minta lagu Jole Janji. Eh? Jole Janji.
Pinta? Aja lali janjine. Ora nganggo aja. Eh, kenapa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah. Ngapa to? Lah iya. Suwe-suwe kempit tenan iki wong tuwa. Aja lho aku ora iso dikempit lho. Wis ora apa-apa ndak. Apa kok sing arep dikempit kene? Eh, bekase simbah ayo ora gelem lho aku. Ora apa-apa aku tunggu ket mau kok urung aku. Ye kalih cap apa? Podang kuning. Apa podang kuning kok arep caping gunung pripatku. Ye mugi-mugi dusun dengkeng tansah manggih karaharja. Ye amin. Ye. Ki Yusuf mugi tansah sukses. Iya amin. Niko kagem Mbak Tati. Aku lho. Ono meneh. Pancen dhewe-dhewe kok ono. Pokoke ora ketan diwaca tok awake dhewe tumedun ya Din. Iya. Pak Haji kok kanu, wah kok suduh Pak. Aja tok buka ngisi-ngisini. Saru. Saru kae wong kok. Lah nek buka iki tok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Jenenge njaluk rono-rono. Ya ora hanya. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Kuwi penggemare awak dhewe tenan. Ning ndi-ndi awak ditutke. Ngopo? Wah, tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Ngopo? Wah, iya. Ya wis alhamdulillah. Biasane Pak Saidi iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Onten mengke saking bingking nggih. Nggih. Spesial jenengan menika ingkang transfer dadi nek sing langsung-langsung ngene langsung tak candhek mbok aku. Pak Saidi iki piyayine sregep telaten mbok aku wayangan ning Jakarta tapi diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem iki mesti njaluk. Nanti kok ya ora apal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray, apa iki? Bed cover. Bed cover. Wah, ya wis kowe tok wae ana kok Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling. Komplit, komplit. Bisa nggo turu wong loro, bantale kowe loro. Nggih, nyuwun. Caping gunung. Bawahnya di jenggelengke nggih wonten karo tengah juta kok tenanan ora-ora yo upama kurang ora yo ditambahi menika sampun ra pun monggo gandeng sing duwe sak kono bacaan siki yo wah jane omah risi aku lah piye kurang nggih ora urung kurmat umet ya aku yo nggih menika menangan ingkang pundi riyen Mas Yusuf wong iki yo iso kan niki enten sing njeng nyumbang lagu nggih tembang gending sinom ketoprak dari Pak Suginar Wargo Solawat Palu Pilaras iya gue men diunggahke ning panggung iya iki karo kirim doa iki gandeng yo mengeti apa yo gur mengenang ora ulang tahun ora apa lah iki yo gur mengeti rasa duka nalikane tanggal 27 Mei 2006 nggih ana musibah gempa bumi sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul lah nalikanipun tanggal 27 Mei 2006 jame jam 5 jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. 5, kowe marem nikahi sapa e? Ora. Kok dibayar tin? Biasane sebesar ngono kuwi. Aku nek kelingan gempa terus direjes to aku. Lah apa? Ngapa tambah? Lah sak kampung nggonku ki ambruk kabeh. Mlayu kabeh. Nang lebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah ngapa? Kurukan semene tin. Wis jenenge kurukan mergore iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu yo mesti wis jrantang. Ha iya ning alhamdulillah selamat ini. Iso ketemu kowe meneh. Alhamdulillah ya, Mbak. Cek dine. Ha semene tin. Tobo nek semono. Ayo. Ola jeneng. Nggih, yo ayo do kirim donga yo. Ndongake semoga para korban sing arwahipun wonten arwahipun dinampi wonten ing kasuwarganipun Gusti Allah. Amin. Sing luka-luka yo mesti wis mari kok yo Mbah. Anje. Niki mangke anu lho. Pak D
Dewan Pak Hanung nggih mangke badhe minggah panggung wong nggih maringi tinggalan kok Arto sesuluh ora ngono nyuluh duit ngger pas dheweke to sampean apa nggih mangke napa sakniki mawon prayogane kados pundi monggo nggih sakniki mawon wis masalah selak kondur biar monggo heeh Pak Hanung monggo Pak Hanung dipun sepati jare aku ki heeh nang kene kudu sepan monggo Pak Hanung biasa nek petuk piye dap ayo kok ngono kanca e kancamu ta Mbak kanca kok kabeh-kabeh masaku kanca ta ana anggere sugih kanca Kowe nganggep kanca iki men sugih ngono lho. Dale ben ketularan ya. Monggo Pak Anung. Mengke Mas seperti metaraman Mas. Tuduk. Tuduk. Sekedap kok penjenengan kok lami mboten nganu Pak. Pun kesupen napa kalih kula. Nggih, Bu. Eh, ngeten iki kaya angka 100. Oh, angka 100. 100. Oh, nggih, nggih ta. Berarti ya tetap. Nggih. Kanca dhewe. Mbah, wis kaya angka 100 berarti engko minimal 100, Mbah. Ora ndremis ngeten iki, Pak. Aku isih mau. Dalu yo cange. Weh, mitu jeng dalu. Monggo tadi masing mriki lho kan ben ketok lampu. Mas Dap. Biyen ngetoprak ro aku weh. Sesuk Pak Yuneh lho. Pak Lurah. Jeng diundang mleh nggih. Nggih. Dagelane kula kali Pak Anung. Dap niku komplite napa? Napa? Dap niku panggilane akrape Dap ngoten lah. Dap kok cap. Heh? Wah, aku muni dap wala nek talingan. Aku bolong malah nggo nuntu. Dia segeng dalu Pak Anu. Segeng dalu Kang Siono, segeng dalu Mbak Tatin. Inci, Mas. Bapak Ibu sekalian, Pak Panewu, Pak Lurah, Bapak-bapak dukuh, bapak-bapak ibu tokoh masyarakat se Pucung Raya lan sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika, saestu menika acara ingkang gayeng regeng. Gayeng menika berhasil saestu. Alhamdulillah gitu. Kirap mun. Nggih, wah. Tiga gunungan. Delok napa jenengan wau. Ya kula niku melu. Tiga gunungan pesertane wonten 1000 orang. 1000 luweh. 1000 luweh, Pak. Niku bukti wau. Wau, tendengkeng, Pak. Kok ora petuk? Ya kula ten griya kok. Kirangi ngerti dene no lho Mbak. Diomongi. Iya, YouTube lah. Oh, ngono. Main YouTube. Wah. Ora mergo diomongi Pak Man wae apa? Ya diomongi diduduhi YouTube. Lah nang seneng. Monggo Pak Man. Nggih. Tanggal itu nih Pak Lurah, tanggal 16 nggih. Oh, 16 lho. 16 nopo? Sopraan. Agustus nopo Desember? Juni mawon. Oh nggih, mangke kok. Napa Mei? Mei. Nun? 16 Mei mawon jenengan. Kula supitan nih. Oh, ora ngoten. Nggih mangke mawon, nggih nek Mei wis kliwat. Ah seneng aku. Kok rung rogoh ya. Oh, mon mang di ketak mawon. Ya kok sik mong urung ngendikan kok. Nomor rekening. Oh, nggih. Isin ya napa ngoko. Kula ya isin ngoten niku. Ngono aku susulno nomor rekeningku. Oh kaya gempang aku susulan. Karep mbah ngono. Oh iya, engko tak susul ti. Ka
Wani napa? Nun. Wani napa? Wingi bar petok niku kalih sinten jenengan? Mantenan bareng niku. Kula niku pancen geleman kok. Tak kandhake lho. Mboten nika nika bojo kula. Nek iki aja sembrono iki streaming gak aku cedhak omah. Engko kon mulih padu iku aku. Perintah lawang. Iki tak jaga nek iki. Anu Bu paten ana dhewe ya. Aku agak kegiatan. Kegiatan. Enggak kan iki kawula Pak. Bapak Ibu sekalian ingkang tansah kula hormati, kita pindah ngaturaken agung matur nuwun awit wekdalipun dumateng dalem lan apresiasi dumateng sedaya warga masyarakat terkhusus wonten ing Pucung Raya khususipun warga Tengkeng ugi ingkang wonten ing dinten menika nggih ngawontenaken merti dusun ingkang dipun tutup kanthi wayang sedalu natas. Insyaallah kanthi merti dusun menika sedaya warga Pucung Raya mangkinipun diparingi kesehatan, diparingi kelancaran, anggenipun pados rezeki lan insyaallah kedepanipun dadosaken wilayah napa dene warganipun sedaya pikantuk kesejahteraan. Amin. Nggih. Anu dagelan nggih didongake, Pak. Nggih, mugi-mugi dagelanipun tambah pajeng lan monggo kita dongaaken mugi-mugi Mbah Seono sehat sah dipun paringi job. Amin. Lan sehat sik penting nggih. Saged dagelan melih toprakan bareng nggih to. Caten nggih saged ngetoprak kok Pak nggih. Nggih. Wingi turut toko nggih. Wis jenenge ra ketoprak. Lho ngopo to kae? Ngemis. Ora tegese dodol ketoprake lho nek Jakarta. Kok turut toko. Ya ora nesu ngono kuwi. Nesu tak pisah kowe. Lah, aku apamu? Wah, kok soto ya dadak nggo pisah bareng. Menika menapa malih Bapak? Nggih, monggo. Kadosipun sampun. Mbok melih. Adereng lho, Pak. Oke lho, kathah nek nunggu. Ning mboten wonten ingkang kantun nggih, Pak. Mboten. Dale kula menawa mboten sekeca. Wong rung tutuk kok wis mampung rek. Lha kok mboten sekeca to? Pun kula titipke panitia. Waduh, nggih, wis pun ngoten mawon. Wis wis. Endinge anggres panitia wis ya nggo namung niku. Lah jenenge yo cedhak ra yo sambatan. Oh lha nggih. Wong kula niku remen kok. Nggih to. Wong apa-apa carane ora penting to amplope. Mboten, Pak. Isine. Isine mboten penting. Kula mboten mikir duit. Nggih pun ben dipikir panitia niku wae nggih. Akhirnya mikir dagel wae angel kok mikir duit gitu. Lah nggih. Wah, yang penting dagel. Nggih. Nggih. Waduh wetenge. Ece. Tak saingi le dagel lho. Sama-sama atlet. Saya atlet lari, ini sumo. kewanen. Kewanen. Adulur kowe. Dulur kae ayo. Mosok kok mulai ngerti wayangan niku malah panita dereng ngabari Mbah Seono sing ngabari. Jadi kejutan. Sesuk aku piye Mas. Endi ne Pucung ngono. Jenengan dugi nggih. Heeh. Nek diundang dugi ya. Atur dadi paron bayare iki. Dugi iki minangka tamu undangan lho. Ya iso. Rawuh. Nek jane Pak Anu iki ket mau wis mlebu sak terus lho iki. Ning kok anggar metu kok ngono ya. Mergane tok. Mergane tok awasi ning kono. Nang ngono mampur ketemu pulpen. Mbek njeng disukake mriki mawon, Pak. Nggih. Njeng kok ketemu. Biasane njuran. Njeng, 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 njeng. Semangat nggih, Pak. Mbok kudune jenengan nggih. Nggih. Sampun, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun jaya mawon lan matur nuwun sanget mugi-mugi mangke lancar dumugi saramengipun. Amin. Amin. Matur nuwun kidalang. Matur sembahun. Matur njange. Nggih. Nggih sembahun. Nggih. Saya mawon. Wah, sindene wis ya 8 nggih. Nggih, Pak Anung. Wah, iki kok meh. Nggih, beres. Pak ning iki kok gormek, Pak. Hah? Nderekaken sih Pak Anung. Wah, baji gor iki opo to iki? Iki sapane ya sing kira-kira munggah ning Raden. Karepmu aku ora kenal lho. Ora apa-apa, awake dhewe kuwi menghibur. Nggih, menenggo dawuh, Mas. Mas Yusuf. Yusuf menika. Nggih. Menapa malih? Lah napa malih, Bu?
Berakan siapa nopo? Pamundutan nopo. Malah kemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Oh, tim streaming jualan kaos Mas Dar. Anggere jenengan niku ngenehi kula siji kali tatin siji ya. Aku wis laris, aku mah urung ya. Salah ya. Ya rasa. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki. Gitu. Dhe napa? Anu kaos menapa? Mas Dar. Ya iklan kaos Mas Dar niku ya. Ha sing dawa regane 80 sing cendek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken kaos menika sing lengan dawa. Menika 80.000 yang lengan pendek pira, Mbah? 75. 75. Sing ora nggo lengan 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu penjara. Kok aneh. Nggih. Napa? Niki sing niki mau, sing wong iki mau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten fragmen wonten. Fragmen keri-keri bae, Mbah. Oh iya, entar turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki mau caping gunung. Oh nggih. Nggih, dipinangkani. Ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing nggih, sing kendu-kendu sik. Kendu. Di bawah nih Mbak Tatin ya. Es. Pito awak karo mesu arep mangkat ganggu. Nek ganggu kagol ya Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Mah nyatek. Gelem wae dicatek. Ora aku. Anggere ora kena untu. Nek si Mbak ra iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ini untuk dicatrek. Di? Ngopo? Ayo permen. Dikael-kael. Nah aku ini permennya ya kalau tak udah neng gelas hajur tak ombe. Iya. Iya. Enggak sapen bang ini. Apa permen kok di blender? Wah, nek arep maem tak mamahke. Kaya bayi kan. Sing tak tunggu-tunggu kuwi. Tak mamahke terus tak dulangi. Mbok rano panganan kuwi apa? Ning len dulangi. Ngono. Ya aja. Raup. Ya Din. Iya. Saben bengi. Nopo job? Saling kau isih prahmen barang, hemat tenaga, hemat tenaga. Yang macang, yang macang, habang karo cianor kuning. Joget dulur-dulur kuwe. Nang ndi ono lho iki? Kuwe nang ndi ono kae? Estok ketemu. Pasukan joget. Pasukan joget seni budaya. Melu nguri-uri matur lho nggih Pak, Mas. Nggih, nggih. Kalau ngenang ngene, ngenang ngene. Panas.
blaser e. Kaget aku. Mak biar abang tar aku atusan e. Aku kaya keiseng aku dhisik. Aja nek anu aja nek mbak e nek pas dodone nggon pas titin api enten titin. Kau. Tua-tua enggak ya. Nyelak gaul ya aku. Ya iya. Gaul apa? Tapi gaul gaul mangan kuwi kok ora ndek untu e. Hale-hale Gunung Gunung ora ana tekek loreke nek ora ana tak kira arep tekek loreke ora nggone pepundenku eh mbak penawan jenengan udah tekek heh liyane tekek apa ora nggonku cetak bebek bebek apa bebek. Lah wong koper barang. Heeh. Iki koper keprak ya. Oh, apik ecekli. Wis sing gowo ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangun ya wis sen ya. Isine cempola. Wis kaya mafia. Heeh. Natien. Lara untu. Lah aku ki wira swara e. Iya. Wirak swara. Wira ki tikus ten. Lah ya. Dalange semene iki ya petri mongan. Iya. Natian wadon sarata
bisa nyawa genepi rong jam. Genepi rong jam. Sake ya. Rasukur bisa capek gutrok mesti pindah kali. Apa? Capek gutrok. Caping gunung kok capek. Yo ora iso muni caping gunung iki caping capek gutrek. Ayo. Aku ndelem terusot. Capek gunung. Caping gunung mesti pinangkane. Si, menika saking Pak Blangkon wau. Nggih. Saking sederek mriki pundi nika Cina mati ugi. Nggih. Oh. Jadi men Mbak Tatin mengko dikancani karo kanca-kanca saka Maranggono ngoten. Iya. Lah niki kok kon lungguh iki piye? Eh? Ngadeg kon lungguh, mbayan lungguh tok lingguwit. Ayo. Ayo Mbak Tatin iki men yo ngilangani pamungutan. Pak Sianu duduk. Oh iya. Ben kowe iki ketok sumunar nek ketok ijen piye lho. Ayo tetep cantik. Ayo percaya aku teh. Para penonton sing nyawang mrene kabeh, nyawang nonton obyek besar. Obyek besar endi? Eh? Yo. Yang besar mana? Sing endi to kae kira-kira ya? Ayo sing cetha. Ya wis ya, iki ana pamungutan. Gubuk asmara kalau wau. Anjir. Oleh kembang rawe sing pundi sak sing arep dipilih mengko men di apa Pak dipilih. Nggih, Pak Anjir diwau nggih nyuwun apa? Lali janjine. Oh iya. Nggih. Engkang pundi kalian sinten monggo? Kali Dik Mega ben dikancani. Yo Mas, seperti Mas sing Slendro Mas. Thank you.
dalu Mbak Tatin, wilujeng dalu Mas Dan. Sekedap, nyuwun atur sekedap. Nggih, pripun, Mbah? Menika wonten pengumuman. Tolong dipindah mobil putih. Putih nggih, ampun Abang, nggih. Putih nggih. AA 188 Mas Moko, mobilnya Mas Moko. Merah. Brick. Brio. Brio. Brick. Sama corna. Iki ono jentite. Merah. AD 9452 YT. Gune pesigene karo Mbak Niken karo gune Pak Moko. Kabeh nang kene arep ngelih kepiye? Lah nggih pripun? Dadine sing sing medal ngentosi tekan sesuk-esuk. Ya ora, sok mben. Sok mben. Nggih, menika kagunganipun para wiyaga kalian sinden. Nenggo sebentar nggih, nate sabar. Kantenan iki tesih wonten panggung niki kan ben do dina. Nggih, nggih. Ora ganti katok sik kok. Nggih. Heeh, nggih. Cendalu ki dik mega lu alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin cendalu galake ra sebuah. Apa yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iki sampean iki yo nek karo aku sia-sia ngono kuwi. Salahe urung sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku yo apik toh. Tetep wae galak karo aku sampean. Salahe kok yo aku tergantung mungsuhnya. Jajal nek aku karo Mbak Mega. Tetap halus ya Mbak Nika ya. Eh Mbak, aku ki harus sampean ki wis halus. Sampean, aku halus lho harus sampean. Ya halus sih sore ayo baleni ket saiki halus. Ndak wegah. Lah piye? Lah wis lali kok. Mbak Mega, enjeh pripun? Mboten kesel napa? Nggih ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Wau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul juara 1 Bantul. Wah luar biasa Bantul. Ya, terus mung suwe koncoan sor laras. Iya, mung suwe saras nggih. Gleleng banget iki. Iya. Nggih. Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking Ibu Kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok ngrati si aku e. Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jebulane. Jebulane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Aku gak apa. Endi to Mbak Tatin? Kae lho nok, endi to? Kae. Lah kok malah beda iki? Beda piye kok saya galak kaya gupola aku tetap cantik lah tadi kan pakai ini pakai gelungan sama enggak tetap cantik kan iya leng gelung ngapa ta ora apa-apa wis sampean sare bae nang kono wis bubukan kene ya ana nyul lagu napa Bu Kantin niku wau lali janjine Mbak Sami kalian oh berarti meniku mawon napa pripun ning nganggo bawa men rasane iki yo oh nggih komplit lah ana ngono iya niku sing gender anyar meneh Mas Hayu siapa namanya Mas Hayu Mas Hayu Hayu Mas Hayu Hayu dipinangani yo lanang kok lanang apa wedok yo bukteke Hah? Mas nek nentenge sing seru ya. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar toh ah. Seorang ketake ngono kuwi bandemmu. Lah iki ki lho dogok les gek wis. Mosok iki kupinge lagi ngrungokke nada gamelan ya. Sabar ya, ya. Dino Minggu kang tak
catatan keng. Eh, sing nembang mega kok dalange madhepe rene ya. Ayo aku arep delok, ora delok sampean aku ki. Aku ora delok mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok, terus saiki gawe mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono ki mergo angger sampean nembang terus tok galaki. Ora, tekne paling tegangane dadi pira mau? 260. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak. Aku ki bisa alus bisa. Lu aluse yo meng formalitas. Hasilnya galak, iya kan? Ya, orang ngerti kok. Hasilnya kok ya butuh kodok, butak, butak. Enggak ya, aku sengit dangi ngerti asliku, kayak sengit drama nggak ngerti, kayak sengit demo yang ngerti ya. Wes nyata ke dewi jadi. Aku kalem tuh mas. Kalem beringas. Oh ngawur. Siapa sih mau nimam? Oh, ayo Mbak Mega rasa dirungokke. Anane pi jarasa maya. Ora dalang kok galak. Aku tergantung ke dalange lho, aku mbiyen swargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya, apa meneh saiki. Lah iya mulane. Wong cilik kok tak ngono. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Wong cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep ndudut keris barangi ngapa? Tak benake iki lho tak golendel-lendel men ora. Oh, bayane ra umum. Heeh ya. Pacarmu ta? Heeh. Selange ra trimo. Langsung muni hooh. Kono ora gelem ngakoni kok. Ngerti WA wong lenang P safe. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik ya. Nggih, pacaran iki minggu sampingan ngoten lho. Oh, dinggo semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasen ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nanggo HP wae aja langsung. Bae, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kendir ngono. Durung entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah kisinan dhewe aku. Kaya wong kendir ngono ya jare. Nah, aku dhisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob. Oh, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan mengisone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis kayak bawa wae. Tak gelem. Pinter kelek asan ngandar-andar angin duka ganti Mbak Tatin ganti kan bawa gari-gari dewe kayak aku mau-mau cisan weng aku rak sampean kudu sampean Mas Kimpul pas ke ya Mas? Gong ki ukurannya kudu gede. Ra ono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok ya ya ya. Aku ya. Yeah. Aku wis ora pernah
nek ana karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden kono sing karaktere suarane alus, ana sing larasane cetha, ana sing nek sampean iki karaktere karaktere nembang kowe galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kowe berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong-ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing mancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek kamu harus bisa. Bukan kuwi, bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne iku lho. Ngelokke apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Neng aku ora trimo arep kowe iki nyata. Ora trimo piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya ya, kowe isar panduwur. Isar panduwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu eleke kaya ngene kok diajeni, Mbak. Oh, diajeni. Leng ajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki mbelani aku. Diajeni, Mas. So. Gak, omah aku. Duh. Nyubek barang. Pak lap. Nek oh, carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Mbelani ya kok pacarmu kok. Lah ora. Ya ora ngono nek nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah simbah Tante udut. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki mbok de ngono wae. Mbok de pun gadah tante simbah uyut. Kayak niki lah sakake to, Mbak. Heeh, sakake terus dikon kon ngemiki piye? Lah mangke Mbah Uyut nggih saknake niku. Ega. Arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kuwi aja cerak-cerak kuwi. Lah kenapa ta? Lah kuwi wong bermasalah karo aku ya. Ya wes disekat ngene sekat kret. Mesakne Siwa. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Ngene. Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku tak boikot. Tak boikot ora entuk nggawa gender. Iki jatahe sama tak aku. Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu, mlebu luweh ora luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Arek kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Jan-jane kowe ning. Bali ning ruh kuwi kudu kresek. Endi bayare lak sewangi kowe to? Heh? Endi? Apa? Aku lak sewangi kowe. Iya nya. Oh, tenangane iki nek nyewangi ngono dikeke duwe. Dikeke ya. Nyoba bali rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora nutup ngene iki aja ndelok kuwi. Bali. Lah, sewangi. Salaman se. Wah. Mbok ya ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Matur nuwun. Iya. Kur 350 kowe kok le. Wah, pengen ngono. Aku cek duwe akeh ya, Mbah ya. Nang kono mau ana sak juta. Ning urung komplit. Makane rene njaluk komplite wis ngono wae. Ning mbok menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Halo. Ayo masuk. Wis ngono kuwi kok sapa kuwi iki dalan. Piye to kok malah madhep rene? Malik. Iya, heeh Mbah Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ya nangene-nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi e, Tin. Lah ning ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun, lah makane diunggahke. Iyo. Lah nyeluki klewoh. Peloh. Basar ngatekok peloh ngono lho. Ayo, niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik, mbasan turu ketok gedhe. Kualek niku asine kan nek nek turu ngono ketok cilik, mbasan diteke ketok gedhe donge. Ning wong iki kualek. Iye, kualek piye? Ning ngisor morak ketok gedhe to, mbasan ngadeg peloh ngono ya. Ah cilik peloh kae engko anggere digip ra yo. Nek digip terus ngapa? Ya ben mari le ke sleyo. Yo jejeg. Iya. Aku ya ini ki nek jak omongan kok ngono ki ora apik. Si menika sampun napa malih? Iki frahmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Wah, frahmen barang. Wah nganggo wis. Ha iki wis lunas ya. Kodho oba-oba wae. Ya ora apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Aja do gelut lho ya. Aja do gelut. Iso. Kok nek nang omah gelut ya? Ora apa sentik lho. Kaya karo anake. Heeh, fragmen suminten edan. Ya dituk-tuk-tuk. Tuk-tuk-tuk. Nuwun para pirsa. Wah, gek disiarke to. Tuwes to nilai tak buka. Wis kono. Wis ora ora sida siarke, wis. Wis gek disiarke. Nuwun para pirsa. Eh, neng apa kok nuwun? Ayo cekap semanten, wassalamualaikum. Nggih, matur nuwun. Ayo. Piye iki? Iki wis. Lah yo sampean kek. Iki dalange ketoprak Rasib iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak, ya wis. Sin Mas. Apa? Es tuwo elek. Ngopo e? Wes tenanan aku wes tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenes. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Ya push up sik. Hah? Push up. Aku mah nek mengkurep. Lah ngopo? Aku set up ae. Piye nek set up? Nek set up ki mlumah. Oh. Nek push up. Dengkeng. Dengkeng ki rak kene. Ha iya. Wis dimulai serius. Iya. Iki dapak kualus. Hmm. Sakarepmu, sak metumu. Eh, ya. Sak metumu. Ayo sak kuwate kok. Ten Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi ya? Semene gedene. Panjenengan menika mboten sumurep kalian kula menapa? Oh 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 oh. Oh oh oh. Makne dole. Ten Mas, panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung. Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Sapa le muni gatot? Eh, tidak. Oh, tidak. Nami kula salaman. Su. Tilokne. Engko dadi loro. Rapa? Lah nek niroke wis coba nen. Su. Su. Bah, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi intonasine wis titik. Su. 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 Min. Min. No. Ya. Suminten. Nami kula Suminten. Oh, dadi sing jenenge Suminten ki kowe to? Injih. Oh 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 makne dole. Pe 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 pe. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge? Kandhani. Apa ta lek dikandhani iki apa jenenge? Ya kowe kuwi wae.
Iki ngene ya. Sejatosi perkosek ra samang meneng. Oh ya aku tak meneng. Sejatosipun. Kok sing dimatke iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine ngendi-ngendi kok Yoan? Iki dalange kok melu-melu iki. Yo dalang ketoprak iki menang bolan. Sutradara madhepe rono. Ya. Apa ta apa-apa. Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong njen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho Mas Jan wis. Aja kaya ngono ya, Den. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep didhawuhke karo kowe ning ngarep Trenggalek Jawa Timur. Mula sapa kuwi? Oi, tralalalalala. Kok malah kaya cakil. Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakehan guneman. Wah, lha ora omong. Iki anane anane mung ho-o, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, ya. Ya wis dadi. Iki anu padahal aku comel kok gelem ora ta iki jek. Wah, ya wis. Lah ya sak karepe sampean aku main to melu-melu. Konjo sak karemu ku kepiye? Aku kan marep rene wis ora arep ndelok-ndelok. Aja ya. Aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan tak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Pengen kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora seneng dadang gagas bojone sing nang omah. Aku yang duwe bojone ora tak gagas. Oke. Okay. Oh, ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh, gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married to kidul. Pita. Dan Mas. Aja ya. Eling ya Den ya. Enggak. Kok ki wanita putrane warok. Iki mbok ra kaya ngene isini-isini to. Kudune sing isini-isini iki mentrok lho. Iki mentrok tau tak sepoti. Kono gak arep radio nekke, gak iki ngaku. Aja ya. Aku wis ndek pacangan dhewe, cempluk Warsia. Ora peduli. Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku atiku, atimu, atiku, atimu, atiku, atimu, dadi siji. Kok nggonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekan ki? Entuk tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, sing delok bojone sing delok. Wis menunggu wae to. Yo. Yen ngono. Kemunggahan lho. Purun nggih Den Mas. Ora, aku ora gelem. Kok purun? Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Ya sak durung ngicipi aku tak mimik sik. Oh, boleh silakan mau yang mana? Waduh. Apa? Bandule gede banget. Ora ya iki cilik biasanya luwih gedhe. Oh, bros kuwi lho Mas ora ana. Aku ora ana. Ya iki nang tanggo dhewe bojoku nginceng. Aja ya. Mas dicinteng ke Mas. Kowe arep ngopo? Arep cincing. Cincing jenengan sing delok. Lah kowe mau mbok dicincingke Mas. Rina wangi. Tati hati eling yo aja kaya ngono to. Piye ta? Aku wis eling lho Den Mas. Kabel wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabele sing bengi-bengi wae. Jarene kabele bundet tak benake to. Eling yo Den, kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono.
terus ngapa nek wanita? Wanita iki anane jodoh karo pria. Dadi nang kene anane wanita karo pria, ya ayo jejedhoan. Ngono cacakmu kuwi ora bener. Manpo lah yo kesetrum dadi uwek mindra kayung yun ngapa ta kok dredet nahan mic sing siji lho sing siji endi ketoke mung dhewe siji lho lah sing siji endi iki mikku. Mikmu ndi mikmu? Aku mbok ijolan mik eh. Ya mah menamu ana kabele ndak marahi. Aja kaya ngono to. Eling, eling ya. Eling, eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Ala-ala. Dek. Terus ayo, aku digandrung cepet. Aja kaya ngono to. Lah, aku ki asam urat. Rana ya Subroto. Ten Mas. Apa? Asam urat nak sikile. Nek liyane ra ora ta? Liyane. Liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Ya nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lha yen ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning gonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku kalau merilik. Alah ngerasa ngamat ke bojone yeah, yeah, yeah. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku-karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yon. Apa to ana apa nih to? Kaya ngantuk eh. Marang. Arep bobo. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak. Hei, dolen ora. Oh!
sembah nuwun. Eh, dalu punika keparang dia mau carutan ya. Keparang marak sowan wonten ing laladan nggih menika. Tepatipun mapan wonten ing padukuhan Dengkeng Kalurahan Wukirsari Kapanewon Imogiri Kabupaten Bantul ya. Alhamdulillah kanthi adicara merti dusun Petang Pedukuhan. Tahun menika ingkang kajibah ingkang minangka tuan rumah nggih menika Pak Dukuhan Dengkeng nggih, matur sembah nuwun Pak Dukuh Nur Sidik kula wau sampun dipun seratakan perincian adicara lan sekawan pedukan mereka yang tawasip antivisip antavisipun wonten Dengkeng Karang Talun kalian Jatirjo lan ingkang pungkasan Karang Asem nggih, matur sembah nuwun. Nggih kula nyuwun pangapunten nek petruk medali nembe yah keten niki nggih karang lakon menika kula wau. Kula wau limbukan kuwi pun diringkes. Diringkes-ringkes kaya ngapa ae tetep petruk ora iso nek kon tepat waktu metu jam 1 mung mboten saged. Kula niku nek metu karep kula dhewe. Dadi arep goro-goro jam 3 menika mboten masalah. Dadi petruk metu tergantung ingkang nanggap lan tergantung sikon waktu lan kondisi ya menika mangke sak menika sampun tabuh jam setunggal langkung 40 menit. Nah menika mangke goro-goro tuki jam kalih lajeng lakon sak jam tuki jam 3 malah keporo iso luweh ringkes melih malah keporo iso luweh molor meneh wektune mboten masalah. Iki goro-goro diukai le lagu-lagune matur sembah nuwun. No. Kadetas maku nyawang selendang biru. Kula menika niroke gironganipun Pakde kula mboto ndayakan. Pakde Rustianto nek gorong tung tak ino. Sing saya serukum ajan wis pokoke semangat tenan le girong. Gotong royong nyambut gawe. Seriosa. Jadi kaya menjiwai, sangat menjiwai menika. Luar biasa. Apresiasi. Apresiasi. Angga, kula suwun Dik Mega ingkang anyelaki. Heeh. Anyelaki. Mbak Geret. Iki suarane kaya suarane Mbak Angki. Dadi iki muni keri anyelakmu jibles Mbak Angki sumpah sak telera manu. Kula Mas Rone ya langsung pelengeh. Mulih konyate petukan ning gone Mas Sulis. Mulih teng pundi Mas? Kondur teng pundi to? Ayo ning Serpeng. Teng telaga hooh positif thinking sik kaya nek kula niku wis teng telaga kalih Mbak Anggi to hooh sida ya ora sida berpikir positif selendang biru selendang biru selendang biru Ayo karang nek nembang ngono kuwi fokus irunge mekrok. Nyoman to jenengan nek dalang yo nyontor.
Kaya dalang ki sing suarane apik sing nyontor cangkeme kaya aku ngene. Mbok coba, Mas. Ayo Mas Juang kae suarane apik mulane yo nganti berkibar. Suarane apik nek nyiwarani yo apik yakin. Kuwi mau bar kelangan HP. Eneng isor ban jebule. Wah, untung ora mobile ora mlaku, ah wis kriyes. Mong enak. Mong enak. Hati. Ayo kuwi wingi video call. Setengah video call dijak lunga mbokne, "Eh, biar aja dipangan." Neratakan batin setiamu. Gak bagi kanca-kanca ni dawah ke serpek songong. Mas Roni mawon nek serpeng nek kula milih serpek Mas. Mboten mega. Tatapana janjimu selendang biru. Nungguin ya. Kowe ora ngono kuwi to reng nono sing jantungan malah bahaya. Ora. Iki tak kaget yang ngene iki juang sumber. Blak. Apane? Hais. Alhamdulillah truk mengiki milangkane pamundutan saka ngersani para warga. Dengkeng Wukir Sari Imogiri Bantul. Iya. Oh, alhamdulillah. Mengiki awake dhewe kelakon sowan ning Dengkek, Dengkeng. Ora Deng Dengkeng Wukir Sari Wonogiri. Hus. Imogiri kok. Heeh. Onigiri. Imogiri ya kuwi Wonogiran. Heeh. Imogiri. Ha iya. Bantul to. Ha iya. Wah acarane merti dusun wah yo jan kepenak tenan iki lahane nggo. Nggo wayangan. Ha iya. Dasare penontone lenggah kabeh sing teng delajik ming wiyaga. Ha iya. Ha iya wis karangane dhewe-dhewe. Ha iya. Mulane kuwi ya. Oh. Ana pamundutan apa, Tru? Ana. Ya iki. Nguripke sing klasik-klasik aku arep nyondro jaman. Weh, kiamat. Waduh. Iki ngandak ke kanan saiki. Apa weh? Ha iki aku tiru Mbah Mantep. Suwargi. Bu. Gambuh le. Gambuh. Ha iya. Gambuh Walang. Waduh, Gambuh Walang. Ngendemi dapurmu kuwi ora. Ya ora kasar-kasar ta, Truk. Weh, nganti kaya cangkemmu malah nyangkem-nyangkem gitu ya kasar aku tergantung lawan jadi aku ke prinsipku menerapkan prinsipnya Mbak Yuku Titrot. Iya nek lawannya halus aku ya halus ya nek lawannya berdigasan ya aku ya berdigasan iki sing jeneng ngebaing ini iya mulane kuwi jamane jamane teh jaman edan. Ha iya, mulane kuwi saiki kuwi jamane edan wisana. Oh, mulane iki kudu sing ati-ati tenan mergo nek jaman iki ora waspada. Ha iya. Mengko iso ora prayoga kedadeane. Ha iya.
utawa ana sing mestani jaman kala bendu. Heeh. Mulane gambuhe jamane kala bendu ngisor dhuwur keker padha patu. Ora ketok iki piyai apa maling ilang kamanungsanipun ana wiyaga mangan sinden. Wis saiki ngono ta ana. Ning wonge ora mangkat sayange. Ayo mulai. Gendara dipangan harus ngedram mulane iku. Aku ya iso. Ya iso nek ning gambuh wae kecil. Iya. Iki soal kahanan saiki. Ya iki ora nyemoni sapa-sapa. Ya. Jamane saya kisro. Jare nulung jebulane wayo. Sapa? Bronjang. Ayo rek arep nulung ning jane ya nek kon mangan ya doyan. Mong kepencut saka ayu ning lahir. Sapa sing ayu? Ni. Eman-eman pinter tutur bakale kelangan dram. Ora ana gambuh kok nglegenam, ora ana gambuh kuwi sing nglegena bakale kelangan pamor. Oh ya. Aku ya iso. Oh ya. Kene rungokke. Mergo kowe iki kondang ora ngerti gendhing. Mbah sing ngomong sapa? Aku bonang penerus mbolong kayak bonang kok. Ayo karang kowe iki jan penyuka pria kok. Wis pokoke kowe ayo aku nyate ning karang masa iki weruh kerupuk bolong. Ha iki mesti ulah semplok iki. Kaya ngene iki. Ayo tenan. Heeh. Eh mane saya letel. Wiyaga. Jebul dos linggel. Ora eling pengarepe alim-alim wae. Uta plecet ora wurus. Gondal gandul pamer kon sekuwen. Car. Aku sengit tanggerane mu saru-saru. Eh, iki ora saru, iki tenanan ne. Iki realita. Ngono. Wis ana contone. Kuwi. Koko Prabu Kresna. Karo iki lho setok, iki to. Se tak gerate, Mas. Sorry. Ha iki lho iki, lho iki. Sing wonge ra mangkat dadi ya mengiso nutuke fotone tok. Ha iya. Ayo ya nglekasi tetembangan gegendingan. Heeh, dodolanan. Ha iya. Mulane dadi wiyaga kuwi pamero konsekuensi. Ha iya, konsisten. Ha iya. Aja tegel karo nggone kancane dhewe ya. Lah ta buri. Buri-buri yo kae resiko senengane ora. Wis iya. Senengane ora. Diwarangi. Ayo Mbak. Mbak sapa iki? Ayo. Saking Bapak Suratno Bekasi. Ngersaken pepeling apa ya? Sampun transfer 100, alhamdulillah. Ayo alhamdulillah. Ki mau wis, wah kembang rawe wala wau saking Pak Suharno dering pun pinangkane. Iya. Gubuk kasmara ya durung, gubuk kasmara ya durung. Iya. Iki gandeng bengi iki ana sing kesel. Nah, iki lek kumayang tak gawe senyante mungkin, Bu ya. Aku seneng kok ngger ana wiyaga utawa sinden sing kesel iki entuk kumayang saya nglombo, saya nglombo. Terus mengko tak ganti wiramane wirama yaja tung delep. Ino ino tok tak tak tok tok delang. Tridini dentang dentung tok. Kok wis yagane apa sindane wis wis ayo wis ndememeng dhewe ayo
aku seneng kok ngujo wong ngono kuwi nang. Ha iya. Mulane kuwi ben arep sepira le kuat. Ha iya. Niki wae umpun. Caping gunung umpun. Ya. Umpun sedaya sing dereng kepapa gubuk asmara kalian pepeling. Heeh. Kowe yo ngaturke sing klasik-klasik gending-gending bangsa jineman. Ha iya. Iki ya kanggo menghidupkan suasana. Heeh. Iya, ana Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Mbah ya. Karo ana Mbak Niken. Mbah ya. Telune men ngadeg sisan. Mbah ya. Ora apa-apa. Iki mau wis ana sing ngrasani kok. Sapa? Mbak Yanti iki kenekne iki tak apa rambutnya dipisahne ta terus diklembrekne nggon kene iki. Heeh. Kimpul iki karo aku. Kelu. Yanti kelu. Kaya Niken Salindri. Tapi suwi mau kimpul. Apa? Seleramu kimpul. Bah. Langsung mikir tak sawu tak delik kowe mau. Songkor jengkelku. Ayo. Kandhane iki sapa-sapa arep diarah kok. Heeh. Tegel-tegele. Ki tak buka sisan nang kene malah. Iki ngene. Kowe Mas Juang kene aja lenang ngono wis tambat wingi-wingi. Ngono kuwi. Yakin sumpah aku krungu dhewe, aku diomongi dhewe karo Kimpul. Lah ya wis ben apa yoga iki. Ora ngono lho, aku ki ora pengen. Aku ki ora pengen wiyagaku ki dadi generasi pelangi iki aja ngasih. Ngono nek setengah mayang di kaya kaum Nabi Lut di balik panggungnya terus diudani gamelan lapura loro mongko sing berbuat ming wong siji ya sing entuk kabeh ya kan aneh iya aku kowe iso muni ngono kuwi to Mas Kimpul kowe lho lambene apik bentuk aneh yakin kuwi le ngomongnya kuwi omong ning aku dhewe pas nyate kan mbasan teko wonge ya guru mesam-mesem wae iya aku ya ora menyangka nek Kimpul iki ambegane kaya ngono. Ha ya ora masalah. Malah Kimpul iki wis ora usah tak mengke ngene ngisor panggung wae. Oh iya. Iki soalnya kudu segmen ngelek-elek Kimpul. Ha iya. Ada Mbak Yoga, Mbak Yanti, Mbak Niken Kapureh. Jumeneng kersanipun men jumenengaken. Oh iya. Ayo Mas, kanca-kanca dicepati kersane jumeneng. Heeh. Ngopo? Kailu. Ipun, Mas Da. Eh, wilu jengenjang, Mbak Yanti, Mbak Niken, kalian Mbak Yoga. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, ini kok cuketan semeringah, semeringah. Bermaam bakso kok. Oh iya. Bakso ini piruk genep lah jumlahnya. Limo. Limo. Keruyuk. Ganjil. Keruyukan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Lain. Kok iso? Kula kok mboten nyandak mbok dijelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Baksone beranak. Heeh, bakso beranak. Iya. Nggih niki napa? Napa-napa kersa ta? Iki anu Mbak Niken. Nggih. Iki mau ana gubuk asmara. Ning aja meri kandeng sampeyane mok 50. Dadi iki tak pasrahke mega mengko uman 5000. Dadi ora masalah. Dadi mengko aja do meri dhewe-dhewe iki 50 tak kakek mega engko men do nyelawe-nyelawe nyepuluh-nyepuluh ngono. Ha iya.
isu-isuan kok murah itu. Iki nek aku takon ngenyang dhuwur mesti ya ora diangkati. Mergo dadak tuku ya malu. Iki ana. Apa kuwi? Ora sida. Ayo nyen liwat ayo. Langsung seragenke Mas Kimpul. Nggih. Langsung Mas Kimpul. Pripun Mbak Yanti? Pripun? Lah kok pripun kula? Napa nek sik kepripun? Lah iki lagune iki lho. Oh. Tingkat masuk. Oh, masuk. Nggih. Okay. Nek masuk gek keluar. Lho, masuk. Yang kosek. Lah kan keluar dan masuk to. Yang kosek. Oh ya. Urung rampung le foto-foto. Gua ke keluar suka tempat wisata. Oh iya. Iki pikirane kuya kodho jorok-jorok makane keluar yang lain padahal aku ngandake masuk wisata kan mau dhuwur kono lho Bukit Bego kae mau lho. Jangan sampai belum masuk sudah keluar. Kuwi jenenge rasido, rasido piknik. Rasido piknik. Rasido piknik, rasido mlebu wisata. Rasido. Tuh. Bikin ngelo. Tak tuh ki sing duelek-elek kuwi pikirane. Nah aku mau positif, stay positif. Oh iya. Banter.
Janji enggak tung gentak gentung. Iya. Are dicatet ora? Catet dong. Dicatet ndak lali. Anu gula seprapat? Ya, catetan. Catetan sajane. Catetan. Wis lunas sing ngresake pambudutan apa sing pam de apa sing ngresake kubu kasmara. Ha iya. Ya karang sinden-sinden kuwi wis terlatih ya. Iya, ya mung wis durung rabi kabeh. Ha sing kurung rabi mung loro. Wah iya. Sing siji wis ora mangkat. Ha iya. Ora masalah. Iya. Mas Roni ya mung guru iso gigit jari. Ha iya. Ngger kuwi ra mangkat. Ha iya. Mulane kowe karang separo hatine dheke iki kuwi reng. Ha iya. Ha, aku saiki paham apa sing apa Jodipati kak ireng putih. Ha iya, sing ireng kuwi Mas Roni, sing putih iki Mbak Anggi. Ngecek. Asem telek cecak jare. Ora yo kuwi filosofis, kuwi temu ireng karo temu putih. Ha iya engko digabung karo temu giring terus digiring engko akhire temu lawak. Ha iya. Neng Jodipati kuwi bersenang-senang karo Anggi tentunya. Ha iya. Langsung dirica-rica karo Mama Jodi. Ha iya, ora masalah. Kowe Mas Juang ki nek mayang suarane apik. Ha iya. Nang nek nyuarani yo sakit manah kula man. Ha iya ora masalah. Mulane kowe. Ha iya. Ki mau ana sing ngresakne apa? Ha iki mau kan kadung tresna. Ha iya. Kadung tresna iki mau rung dipinangkani pas apa gandrungan sumintene ten. Ha iya. Langsung sinuwun Baladewa aku ndelok wah aku ku ndelok limbuhan lho Reng. Ha iya ta. Wah, doleran ora aku. Si sapa kae mau cangkek karo ha iya pokoke kae sumayu gede-gede. Si sapa bojone sing lenang kae wis pokoke kae. Jarike kecer lawer. Waduh aku ya nguyakno aku ya. Ha iya. Lagi jan glidik ora kowe mau wis gandeng wektune ya mepet ya sepurane kanggo para bintang tamu. Ha iya. Agi setengah framen rin wengi terus apa jenenge keamanane teko bubar corona wis ora ana corona kok wis ana ayo mulane nah nganti Mas Sulis ki trauma bayangan aneng ngelari ana dhisik agi sritinon wis ngono kuwi wis gurutu dibubarke rang. Ha iya karang ya wis naudzubillahi min dalik dohno sing adoh muga-muga ora ana
plahara. Plahara kuwi udan ora ana musibah sing kaya ngono-ngono kuwi meneh. Heeh, wah jan nyusahke tenan kuwi. Ha iya. Seniman-seniman do ora diungel. Ha iya. Bingung arep ngopo. Akhire ya meng ngedali wayang. Ha iya. Pokoke iki toreng. Ha iya. Zaman iki lho. Heeh. Ngedali wayang iki mangsane tahun 2020 wingi. Iya. Terus sing genah pasti kuwi saben nek poso. Wah wong adol wayang apik-apik, murah-murah ya kon. Ya iya. Mergo ana nggo bodohan iki dadi ra nduwe dhuwit, wayange dene kabeh. Iya. Nek wis wayange wis entek pekarangan. Iya. Pekarangane wis entek, ngedol anu se apa? Kebon. Iya. Kowe kebone wis entek didol kabeh. Ngedol apa pakan kuwi ditebaske. Iya. Ah pakane ora enek wis ora iso nandur apa-apa neh. Akhire apa sawah sing diana pakan kuwi mau didol. Iya. Sawah entek ngedol omah. Ya omah entek urip ning isor jembatan gelendengan. Iya. Gek nyanyi. Rasanya air mataku. Ngono kae. Kowe nek krasa nguyuh gek nguyuh wae ora aja timpet. Kena ora usah kok petit-petiti. Ha iya. Ngempet kaya wong ngempet apa? Ha iya. Ora masalah. Kadung tresna wonten Butia kajengipun minangkani boya kajenge disentikani boya kon jumeneng ayah ben jumeneng ayo mas kanca-kanca seperti itu seperti ora. Selamat pagi, Butia. Selamat pagi juga, Mas Da. Mbah, jeneng. Abiar. Apane? Apane? Wis apa-apa. Ha iya. Isih awas sok esuk. Dasare angkine kuning seragam kabeh. Heeh. Seragame ijo ah, jan. Aja turut kandang. Kaya suket nek ijo. Heeh, makane aja turut kandang. Nek didilat sapi, wah iya. Nek dikayemi. Padake suket. Heeh. Sukete kaya ngene-ngene iki sapine ya apa? Ya wis. Ya kaya ngono-ngono. Eh sapa? Kaya ngono-ngono kuwi sing do. Beten. Aduh. Beten padake sapi. Iki mbok bedun. Wah ya. Minangkani kadung tresna. Langsung kemawon pon esuk. Bawani mawon lho. Esuk awake kula teseh sahid. Wah iya. Santai mawon, bar iki iso ana lewung dan sebagainya. Iya. Langsung mawon aku rada rapal. Oh ya wis ora apa-apa. Kok ora tau mu. Ora ya, Mas. Yo nganggo pemanasan sik apa to gerakan apa to? Tek wundu. Yo. Lamat was katon ati jeni yen Yeah.
pripun tempone kirang napa? Mboten, sampun kepenak. Oh iya. Wo sik Mas Roni kok sik Mas. Antek kesusu bang tok. Tangane aja kemitir-kitir sik Mas. Santai wae Mas. Oh weh. Sapa kuwi? Mas Roni. Santai wae. Oh betul, betul iki santai-santai aja. Oh iya. Iya. Seneng kandang ya. Bacaan ni seru asri. Semangat sindene. Aten ndak teges kabeh. Teges ah. Ngapunten nggih Mas Da. Hah? Dangu mboten munggah dadi lali. Wah ya wajar kowe iki mau meh lali kok ya. Wis iki ndelalah aku nggawa naskah iki jebule ora sesuai karo wayang sing wis dicepakke iki. Waduh aku untung nggon HP ana catetane tadi. Anggere arek anu iki apa no? Ya kalau ya. Kalau iki dibuka ngono lho. Oh, mesti kula buka terus. Ya mangga. Bacaan ni. Terus nggih Bu Tia, mugi-mugi katampi iki nari ya Bang Libur. Ayo cari Mbak Waluyo ngono ya. Iya. Ajen ya karang, ayo sinden serba bisa, Bu ya. Bisa serba, Bu ya. Ora jajo-jajo kowe urung nembang.
setengah telu yo ben wong jam kuwi mlaku Minggu. Yo ben. Brang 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 brang. Ha iya. Iki sana pepeling kurung dipinangkane. Oh iya. Iki megane wis transfer ora ngeluh kowe. Aja wis yang dipinangkani berdua itu. Oh iya. Sapa? Mbak Saras karo Mega. Oh iya, men pinangkani wis. Heeh. Ayo meneh, heeh. Men ngajak. Oh iya, wis langsung bae tak tung tak lungtung ngono ya. Ayo budal, ya. Sarunge budal sowan sang penemban madu lanceng, madu bronto. Nang penemban madu bronto awake dhewe kirim pate kasih. Oh ya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluri perpunden dalang satmas mantara waluri kisah nanugraha Al-Fatihah. Ayo budal, ayo. Ya tlangeneng kalangjana kelar wandan boncar tinonler kekonang surem sorote tanpa adang kasoran pacaring para nameng kekono dasaring mongso katiko ing tan kawuso rikala semanten sang yopono-pono kawan sampun rampet anggenyo gegojekan madani ngelor ororombo nalika semanten dumanti wonten sak madani pertapan ngeringin putih candrane tuncong teratepan oh.
sit pintu kumpang ngecapeng tawang susu angin nanti kone yang kali yang kanggung maksimi perang Nuhun nitra utama